Lae. Mbegegek ugek sadulita hemel. Ndak waspadakake Kang Prapta ana dukuhku Karang Kadempel kene iki Wanara Seta mantan Gembong Swela Giri Anoman ya Senggana. Padha becik sak tekamu Senggana. Inggih Kyai Semar Badranaya Nirbaya Nirsangsaya praptanipun Anoman wonten ngarsanipun Kyai Semar Badranaya. Kepareng kula ngaturaken sembah saha pangabekti mugi kunjuk Kyai. Iya. Wis tak tampa kanthi bener becik gawe bombonging pikir gambira marawata suta jroning nala ora liwat pangestuning Badranaya tampanana Senggana. Inggih kula pundi dados jimating gesang kula Kyai. Kejaba saka kuwi Anoman wis sawetara wanci Semar Badranaya ora pasatemon kelawan jeneng sira Senggana. Lah kok iki njanur Gunung Kadingaren. Njanur Gunung Kadingaren jeneng sira Prapta ana kene. Ana parigawe apa Senggana? Kyai Semar Badranaya lumaing bawana kureping akasa boten wonten ingkang saged kula suwuni pirsa kejawi namung handika Kyai Semar Badranaya. Perkara apa Anoman? Perkara apa Senggana? Kyai, tumrap gesang kula pribadi menika Kyai, rumaos kula gesang wonten Madyapada menika sampun dangu. Anggenipun Anoman Puruhita utawi Suwita wonten ngarsanipun Prabu Rama Wijaya ing negari Pancawati Denda duk rumuhun. Kinten kula sak sampunipun rampung anggenipun netepi kewajiban ngrubuhaken negari Ngalengka sampun paripurna gesangipun Anoman. Ewadene dumugi semanten Anoman taksih ginanjar umur ingkang panjang. Kamangka Kyai, kamangka bendara kula sinuwun Prabu Rama Wijaya sampun muksa, sampun murut marang Kasedan Jati. Lan malihipun kadang-kadang kula wanara inggih sampun paripurna ingkang dados gesangipun. Lah kok Anoman ngantos ripalenggahan sakmangke dereng wonten titikan kapan boyo Anoman dipun timbali kalian Gusti ingkang akarya jagat. Lepat kula menika menapa Kyai? Dosa kula menika menapa? Kula nyuwun pejah Kyai Semar. Aja ngawur kowe Anoman. Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal. Oh
Madya yukur waking gelung ora sakwara lan kesma kang iga kaeksi aja waton ngomong kowe Senggana. Kowe aja waton ngomong ning ngomonga sing nganggo waton. Kok kowe iki njaluk mati ning Semar iki ketemu pirang perkara? Hanoman Senggana ingkang menang Hamurba sarta Amisesa patine manungsa kuwi dudu sak padaning titah ning kabeh kuwi ana astane Gusti ingkang Maha Murah. Senadyan kabeh umat bakal itu mekaning pati asale lemah dadi lemah. Ning yen uripmu isih ginanjar umur sing panjang tegese darmamu ana Madyapada iki durung rampung. Yen Anoman yen Senggana njaluk mati ning Semar Badranaya, siji kowe kuwi kleru, loro tegese kowe kuwi nggege mangsa nggelak wanci nrajang kodrating Gusti. Tak jarwani ya Anoman, tak jarwani. Kowe tak jarwani kowe bakal tak jlentrehi. Wong urip utawa umating Gusti urip ana alam padang kuwi pati kuwi pinerang dadi telu. Siji Pati Nesta, loro Pati Madya, dene sing pungkasan sinebut Pati Utama. Siji ya kuwi Pati Nesta. Pati Nesta kuwi tegese pati kanthi nerak kodrating pangeran. Kanthi cara lampus diri, ngombe daru beksi lan liya-liyane. Yen iki mengko nganti mbok lakoni tenan, nyawamu ora bakal ditampa karo Gusti Kang Maha Kawasa. Wekasane nyawamu nglambrang dadi jim setan priprayangan, kuwi sing diarani dening Pati Nesta. Lah dungkap ingkang angka loro. Angka loro sinebut Pati Madya. Pati Madya kuwi tegese patine manungsa kang wis ndungkat mangsa kalane. Tegese pancen pati wis dikersakake karo Gusti ingkang akarya jagat. Perkara swarga apa neraka? Perkara swarga apa neraka kuwi gumantung amal tumindake nalikane urip ana ing alam donya. Yen pancen tumindake becik, nglakoni kewajibaning pangeran, ngedoi apa sing dadi larangane, iki mengko bakal cadangane ya kaswargan sejati. Ewadene yen uripe ning alam donya iki mung ngoyak butuhe hawa, nyingkur marang pitutur kang sarta ora gelem nindake perintahing pangeran, mengko cadangane ora ana liya ya mung kejaba neraka jahanam. Kuwi sing diarani dening Pati Madya. Ewadene Senggana, ewadene sing pungkasan diarani Pati Utama. Apa to maknane Pati Utama? Pati Utama kuwi tegese pati kang dijalari bebela bebener, bebela kautaman. Contone para kusuma bangsa ingkang netepi kewajibane wekasan mati ana ing rananggana utawa peperangan. Kuwi ganjarane bakale munggah ana ing swarga tundha sanga. Lah saiki Anoman kari milih. Saiki Senggana kari milih. Anoman utawa Senggana kira-kira kepengin mati Nesta, mati Madya, apa mati secara Mati Utama? Kula kepengin Pati Utama, Kyai.
Semareka den prayitna semune rare eka hambale ditiyoni gandayani trisanya pranama sasi Dadi Anoman kepengin mati utama. Nuning nggih lakar kados mekaten Kyai Semar ya. Yen kowe kepengin mati utama ya tebusen. Tebusen merga darmamu urip ana ing alam padang iki durung rampung Anoman. 1 pesti, 2 jodoh, 3 wahyu, 4 derajat pangkat, 5 donya. Kuwi ana panguwasane Gusti ingkang Maha Nasa. Nuning nggih. Nuning nggih mangestuaken dawuh Kyai Semar. Ning Senggana kowe tak jarwani ya. Senggana kok diganjar umur dawa kuwi ana sebab musababe, ana sejarahe. Waduh. Lajeng sababipun menapa Kyai Semar Badranaya kula arsa cumadong dawuh mangkene. Yen Senggana kepengin ngerti bakale tak dongengi, bakale tak sejarahi. Kaya ngene ceritane kenang apa kok Senggana pinaringan umur sing dawa. Nalikane Senggana isih ngabdi utawa puruhita marang Prabu Rama Wijaya, satriyaning tanah Jawa. Rungokno ya. Rungokno kaya mangkene ceritane, kaya mangkene larah-larahe, kaya mangkene sejarahe. Apa ta sebabe Anoman kok diganjar umur sing dawa? Santoso
Pandhawa tata Kadiwisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Maragana Samirana lan warayang Pancabayu Pancabayu pagulingan wisikan lima Bojleng iblis laknat padha jek-jekan paribasane tangis kalindesan wengis Kumara kinebut dewaning Antaka aning peperangan Sari Kudup Palwaga iki maewu-ewu kang dadi tumbaling pabaratan prajurite Prabu Dasamuka ya prajurite Prabu Rahwanaraja saka negara Ngalengka diraja padha tumpes tapis wadya balaku gusis nganti sedulur lan anak-anakku uga melu dadi korban iki kabeh merga anggonku ngeboti marang katresnan jati yaiku tresnane Prabu Dasamuka marang Rekyan Warasinta ya pancen tak akoni anggone duk kepungkur Prabu Dasamuka ya Prabu Rahwanaraja anggone nyolong anggone nyidra wani kelawan garawane Prabu Sri Rama Wijaya kang aran Rekyan Warasinta pancen sumpahku biyen tak tatahi jiwa lan ragaku aja tomung bondoku aja tomung negaraku yen perlu nyawane Dasamuka sing dadi tumbale Rama Wijaya kowe aja girang-girang gumuyu Rekyan Warasinta bisa ndrebut Rekyan Warasinta bisa ndrebut Rekyan Warasinta lakon mbok jaluk bali dadi bojomu yen sirahe Ratu Ngalengka diraja Prabu Dasamuka wis bosok koklot rubung laler Rama Wijaya senadyan prajuritku wis blasah negaraku wis bubrah nanging Dasamuka ora bakal mundur ing geguntur ora bakal mendha ing pamiluta adepono aku Dasamuka ya Rahwanaraja
Slumah wahyut Sang Yaksendra Kurarupa Mangesas kati angin Pangsampal katrapal Selo mangungsi kagiat kagudo sang jaga-jaga lamun ora sisip kang dadi panduluku iki ratu angkara murka ratu ingkang ndarbeni hambek nista budine Candala Prabu Dasamuka pancen bener Rama Wijaya kepriye Prabu Dasamuka mumpung durung kedadeyan sira tumekaning pati isih gedhe palimar maningsun marang jeneng sira Dasamuka mara coba nungkula dene garwaningsun Rekyan Sinta balekna marang panjenenganingsun yen to katemahan mangkono bakal lestari anggonmu dadi ratu ana ing negaramu negara Ngalengka Diraja piye aku mbok kon nungkul karo rupamu ngono apa piye anggepmu kowe kuwi sapa kowe ngeman karo Dasamuka kowe ra susah ngeman karo aku boyongen Sinta kukuben negara Ngalengka nanging yen wis pedhot gulune Dasamuka ngatang-ngatang dadi bathang Dasamuka yen to pancen mangkono pranyata kowe Nalindra kang wegah nampa wewarah nampik pitutur becik endo marang piwulang utama kowe ratu sing wengis Dasamuka sing wengis kowe Rama Wijaya sing wengis kowe ora ngilo karo kahananmu kowe ora ngilo karo githokmu kowe ngorbanake nyawane ewon prajurit munyuk ming kanggo nuruti tresnamu marang badan sepata ming kanggo nuruti keperluan pribadimu ming kanggo nuruti nafsu serakahmu kowe bangsat Rama Wijaya kowe munyuk prajuritmu kae padha mbok apusi mbok nggo beteng leteke ngatimu anggonmu kebondo marang katresnan wadya balaku negara Ngalengka Diraja mblasak nganti kaya babatan pacing iki merga saka nafsu kekarepanmu Rama Wijaya kowe kabondo ing katresnan nganti kowe ngorbanake pirang-pirang nyawa apa ngono kuwi dudu wong kejem apa ngono kuwi dudu wong mengis kondange akeh kang ngandharake yen to Prabu Rama Wijaya kuwi titising Bathara Wisnu dewa kang andum kabagyan dewa kang andum katentreman nanging kabeh mau babar blas ora ana kasunyatane ora eneng nyatane kang mestine Wisnu dewa gawe tentrem dewa gawe ayem nanging yen kowe kuwi dudu Wisnu ning kowe kuwi ratu sing kepanjingan jiwaning iblis kowe ratu sing watakmu kaya kewan tanpa duwe rasa welas kang sarta asih kowe babar pisan ora duweni rasa asih marang sak padane sawangen para wadya balamu padha mblasah kae kabeh kuwi saka pokal pakartimu kabeh saka pokal gawemu kowe ratu sing jirih getih wedi mati kowe aling-aling biangsaning munyuk sing padha dadi korban kowe dudu manungsa Rama Wijaya kowe biangsaning satu kewan kowe jagal kowe iblis Rama Wijaya
aja kleru panampa Dasamuka. Yektine anggonku napaki perang iki ora mung kasurung brantaning asmara njaluk baline Dewi Sinta babar pisan ora. Nanging sing luwih wigati kewajiban ingsun kuwi mbrasta memalaning jagat ingkang sinandhang Ratu Ngalengka sakwadya balane. Mula aja nganti tumpang suh ideping tekad, aja nganti warsuh anggone matrapake katresnan lan kewajiban. Ingkang ingsun tindakake mung kudu nyernake sukertaning bumi kang ora ana liya ya mung jeneng sira Dasamuka. Dene garwaku Rekyan Warasinta mung kinarya pancatan, mung kinarya lelantaran anggonku bisa sak pejagong kelawan Dasamuka. Dene sakpurnaning peperangan iki bakal katandha jaman kang anyar kang kebak ing katentreman, ya kuwi jaman Kerta lan Raharja. Gombal Rama Wijaya. Ucapmu kabeh mau ora ana nyatane. Kabeh ucapmu kuwi mau mung kanggo ngetokake sucining tumindakmu ana ngareping para wadya balamu. Nanging aku weruh Dasamuka ngerti regetaning atimu. Aku ngerti regetaning rasamu. Kowe wong lanang kang kaprawasa dening bojo. Kowe wong lanang kang uripmu dikunjara dening katresnan, dikunjara dening Sinta. Jejermu satriya nanging sejatine kowe kuwi wong lelemeran. Kowe wong jireh, kowe wong ringkih Rama Wijaya. Sakarepmu anggonmu ngarani Dasamuka. Ingkang baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip, mbrasta angkara murka, ngruwat raratuning jagat kanthi teteken adiling hukum. Ganjur ilang nyawamu.
Sumangkah anggur rosong baralindu bumi gunjing Gumaludo kundur ketuk Umop kang coloni di Hi Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja aja sinengguh Rama Wijaya mundur mung tekan semene Ratu Angkara Murka lena kaprayitnan lahir kelawan batin ketaman jemparingi Rama Wijaya kelakon tinjung akhirat nyawamu dina iki kowe Ratu Angkara Murka Samono Drebabah ndepane lemah Nalindra ing negari Ngalengka diraja Prabu Rahwana Raja ya Sang Dasamuka eling-eling Sang Dasamuka anggaduh wujudipun Aji Pancasanya senadyanto dumugining pralaya lamun isih ngambah lemah ngidit kirut kanang limut anjalari Sang Dasamuka gregah lamun to kasiliring angin mamiri ingkang gugah rasane Sang Dasamuka griya gregah wungu ari Sang Prabu Dasamuka urip maneh kaya wungu saka nendra Rama aku isih urip piajingan kowe Woi! Aji Pancasanya aja ente anak kal Rama
Pandhedhalang gayung ngekono risang Rama Ndaya Pati ana yaksa gengcang krama namane Welakatak Sini Weladalah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara lamun ora sisip kang dadi panduluning Anoman tak sawang saka kadohan kae bendaraku sinuwun Prabu Rama Wijaya campuh yuda lumawan tanding Ratu Ngalengkadiraja Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana-raja angger Prabu Rama Wijaya nglepasi wujuding jemparing Dasamuka tumekaning pati bisa ngambali urip maneh angger Dasamuka ketaman jemparing tumekaning pralaya bisa urip maneh kaya wungu saka nendra kaya mangkono marambah makaping-kaping edan-edanan sajake miturut gagasaning Anoman lamun Prabu Dasamuka mati ragane isih ngambah ana ing Dantala utawa ngambah ana ing lemah bisa ngambali urip maneh ya perang iki ora mung nganggo akal nanging akal kudu digunakake kanthi bener becik ing ripalungguhan iki Anoman bakal jebol wujude gunung ingkang ingaranan Gunung Karungrungan bebarengan kelawan Prabu Rama Wijaya kang nglepasi wujude jemparing angger jemparing wis ngenani dadane Dasamuka badane utawa ragane Dasa tak tablek Gunung Karungrungan sisan dadi kuburane Ratu Angkara Murka Kundala Musti Kundala Kundala kecak samudra Bencana musas-reses Hoya jagat Prababarikan Prababarikan
hangudare jasrewut ora wederawat wati wedi lamun kauningan ong mring sang ambak ngomaladi tanwandi pinardi bloko kacoranan kang hambek juti Hi Anoman aja kegeden rumangsa kowe senggono dupeh Anoman kowe wis bisa paring pambiyantu marang panjenenganing sun nyirnake Prabu Rahwana-raja babar pisan aku ora ndugamana Prabu Rama Wijaya ora ndugamana yen to tinemune jebul lancang kang dadi tumindake Anoman tanpa njaluk idi palilah marang panjenenganing sun luwih dhisik Anoman kowe wani nablek gunung karungrungan marang Ratu Ngalengkadiraja Prabu Dasamuka dina iki rungokno sepataning Prabu Rama Wijaya ya saka gedene kaluputaning Anoman anggonmu wani tumindak dudu mateni mungsuhing Prabu Rama Wijaya tanpa njaluk idi palilah kelawan panjenenganing sun tumindakmu lancang krana wani ngremehake kelawan panjenenganing sun rungokno sepataku senggana kanggo srana midana marang dosa kang sarta kaluputaning Anoman uripe Anoman besok bakal diganjar umur dawa kepara nganti 600-700 taun uripmu besok aduh mati aku Prataruna hangudya sanes para mangka sakuning dumati marsudi engkabong kang akeh gunane desane sendoko Senggana saora-orane Prabu Rama Wijaya kuwi rak titising Bathara Wisnu Sabda Raja Pandhita Raja Ratu pangandikaning Nalindra datan kena wolawali pindha Kresna ingkang tumetes ana ing Drancang Seta sayekti datan kena den ilangi Senggana mula lelakon adile mung dilakoni
panandang adile mung disandang. Mbok menawa kodrate uripmu pancen kudu kaya mangkono, nanging Anoman, nanging umur dawamu iki tampanen kanthi jembareng ati. Umurmu kang dawa iki malah bisa kinarya Anoman nyramake uripmu sakwutuhe marang garising bebener lan kautaman. Merga senadyan umurmu dawa nanging ragamu isih kuwawa netepi daramaning urip ana ing Madyapada. Anoman, nuwun inggih. Mangestokaken dawuh Kyai Semar Badranaya. Piye? Apa sira Senggana wis bisa nampa lelakon iki? Inggih saged Kyai Semar Badranaya. Sing ikhlas rasamu ya Senggana. Nyuwun sewu Kyai. Kepriye? Saksampunipun kula puruhita dumateng Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kamangka Gusti kula Sinuwun Prabu Rama Wijaya menika sampun murut ing kasedan jati. Lajeng kula kadidene kecalan pengayoman. Kula badhe suwita dhateng sinten keparenga ambabar paring dawuh kang sarta pangandikan dhateng pun Anoman Kyai Semar Badranaya. Anoman, ngene ya, ora suwe maneh Gustimu Prabu Rama Wijaya bakal manitis marang titah ing Madyapada. Ya priyayi sing ketitisan Prabu Rama Wijaya kuwi mau ingkang bakal dadi papan pasuwitanmu. Senggana mekaten Kyai. Iya, mula prayogane jeneng sira Senggana luwih dhisik. Jeneng sira Senggana luwih dhisik Tetugura. Tetugura ana sakiwa tengene Astana Gada Madana. Astana Gada Madana mono papan pesareane leluhur negara Mandura. Yen jeneng sira Anoman mapan ana kana, kok urung ketemu karo priyayi sing ketitisan Prabu Rama Wijaya, aja uncat, aja ngalih saka papan kono. Gusti ingkang bakal nuntun alakuning Senggana. Aduh matur nuwun Kyai. Leng-lenging driya mangu mangun gung kanduhan rimang lerlena tanpa kanin ing lerlena tanpa kanin yen tantu lusa yen tantu lusa mengko sang Dyah Utama kadidene lumampah wanci pangklong kepapak ing obor sewu Kyai. Midhanget sabdanipun Kyai Semar Badranaya. Padang tetrawangan raos sing manah kula ingkang nembe hanandang pepeteng. Menawi mekaten kula badhe nyuwun pamit Sang Kyai Semar. Badhe tetugur wonten sakiwa tengenipun Astana Gada Madana. Anoman boten badhe uncat, Senggana boten badhe uncat saking papan mriku menawi dereng pepanggihan kalian calon boyo sinten ingkang dados panitisanipun Prabu Sri Rama Wijaya. Wis kana, mangkata Senggana. Aja nganti mayang tumoleh kang dadi alakumu. Bareng sintrang sanirana, muga-muga sembada ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu Basuki kang kaesti gagah ingkang jinangkah Senggana. Sintrang samirana sintere ware sandikan guru ekrana
samirana ketere pare kandikan guru ekoran sirutan ekanan tumakai